الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم يسر لنا ولا تعسر علينا برحمتك يا رحمن. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه الدارين امين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. العاريات أتوي كيكو مرتلقة عارية رأى ولد كتاب المطالعة الحديثة ningali al walad waladun sapa ra'a ningali waladun sapa anak kitab al mutala'atil hadisah ing kitab kang den mutala'ah ing kitab mutala'ah kang hadis kitab hadis ing kitab kang den mutala'ah kitab hadis biyadi rafiqihi ing dalam tangan koncone si walad pashtaqo mangka kesengsem ya si waladun likiroatihi kanggo ngebacane kitab hadis kanggo ngebacane kitab al-mutala'atil hadisah patolaba minhu mangka ngeprihya si waladun minhu saking rafiq dalikal kitab aing mengkono-mengkono kitab tujuanane liyaqra'ahu draponyenta macege si waladun hu ing dalikal kitab lailatan wahidatan ing dalem sebengi kang siji. Suma bada dalika mangka kari-karing dalam suwi-suwi mengkono-mengkono liyaqra'ahu lailatan wahidah yarudduhu ilaihi ngebalikakan ya si walad hu ing dharikal kitab ilaihi maring rafiq panusami mangka ngarani kita-kita dharikal walada ngarani mengkono-mengkono anak al-musta'ir ing aran musta'ir wa rafiqahu al-mu'ir lan ngarani kita-kita iga rafiqahu ing koncone si walad al-mu'ir ing wong kang ing mu'ir aran wong kang nyilihaken wal kitab al-mu'ir lan ngarani kita al-kitab ing iki kitab al-mu'ar ing mu'ar arane sing disilih hakene barang barang sing disilih agen wa ibahatal intipa lan ngarani kita ibahatal intipa ing ngewenangaken ngalep manfaat bikiraatil kitab kelawan macane iki kitab al-ariyata ngarani-ngarani ing ariyah harane nyilih fal-ariyatu ya ibahatul manafi' lil ghair min duni tamlikil ain mangkau tawi aran ariyah ya iku tawi ariyah ibahatul manafi'i iku ngewenangaken pira-pira kemanfaatan lil ghairi kanggo wong lian min duni tamlikil ain saking orang milike aine warkanu ala nutawi pira-pira rukuni ariyah arba'atun iku papat siji al mu'ir wong kang nyilihaken wa syaratuhu lanutai syarate mu'ir ayakuna iku rapiyantana ya si mu'ir mukallapan rasyidan iku mukallab tur rasyid al musta'iru kaping done musta'ir
orang yang meminjam. Wa syartu lan utasyarate musta'id ta'inun iku nentukaken. Wa itlaqu tasarrufin lan ngemutlakaken tasarruf. Al mu'aru kaping telune mu'ar barang sing disilihakeni. Wa syartu lan utasyarate mu'ar ayun tafa'abi. Iku arep yentah yuntafa'ah den terima ngaden alep manfaat bihi apa kelawan iga den alep manfaat iga apa kelawan mu'ar intifa'an mubahan kelawan ngalep manfaat kang den wenangaken ma'a baqa'i ainihi serta tetap aine mu'ar asigatu kaping papate segat wayak bipiha al-lafdu min ahadi tarafain lan cukup fiha ing dalam segat apa ngelapadakan atau apa ngucap min ahadi tarafain saking salah satu tarafain arah-arah roro tegese baik saking mu'ir maupun saking musta'ir wal fi'lu lan apa megaweni minal akhir saking kang weneh wa idza talifatil ainul mu'arah lan jika atawa tatkala iga rusak al ainul mu'arah apa ain kang den silihaken ini la bistimalin ma'dzunin pi ora kelawan iga ngegenahe kang den izini pihi ing dalem kang wa'alal musta'ir ora diizini diiki be digenah be deng deweke ya pahad terus rusak waduh premen iku fa'alal musta'ir mangka iku wajib ingatase si musta'ir orang yang meminjam ayad manahu utawi arab yentah nempuhi igaya ketempuhan ya si musta'ir ha'ing ainul mu'arah bikimati ha'kelawan hargane ainul mu'arah yauma talafiha ing dalam dina rusake ainul mu'arah saiki premen wa intalipat lan lamun rusak iga ya ainul mu'arah bistikmali ma'dunin pi kelawan anane kelawan digenah kelawan dianggo kang den idini pihi apa ing dalam kang diizini nganggone tapi rusak ngerusak apa ka'i'arati saubin kaya nyilih dodot lilubsihi kanggo apa kanggo dienggone dodot fastahaqa mangka nerima ngahaki iga mangka nerima ngahaki iga ya si musta'ir ya mangka nerima ngahaki iga ya musta'ir awin mahako atawa nerima in mahako iya si musta'ir bil isti'mali kelawan ngegenahi cuman pala domana mangka ora ketempuhan iku maujud alal musta'ir ingatase uwa orang yang meminjami hapus in mahako
bisa ngahakik nerima mahakok menerima pak apa nyalin tak penyalin nyalin mindahakan nyontok nyuntik hukmul ariyah utawi kiku hukum ariyah al ariyatu mustahabbatun utawi hukum ariyah nyili mustahabbatun iku kang den sunatan li anabiya karena satu nebiya tetap ing dalam ariyah ma'unatun atau ma'unata akhi iku anak atau apa isim anak mu'akhir alfa nulungi dulu resira sedangkan ega wallahu fi'auni al-abdi makan al-abdu fi'auni akhihi lanutawi Allah iku tetap ing dalam nulungi si al-abdi maka na ing dalam selagini anal abdu sapa kaula bi'auni akhihi iku tetap ing dalam nulungi dulure si al-abdi siga nulungi si abdi al-wadi'atu tawikiku wadi'ah utawikiku mertelakakan titipan naroda tilmidun ngarpakan sapa anak murid apa sandri ayu sapir ngarep yenta musafir iya si tilmid ila karyati maring kampunge si tilmid patarokta mangka ninggal ya si tilmidun kutubahu ing kitab-kitab ega si tilmid wadawatihi lan ing pirang-pirang alat-alat si tilmid indaropiqe ninggal-ninggal ing dalam sanding koncone bature si tilmidun liu hafidhu alaiha darpon yen tang raksaya si rafiq alaiha ing atase kutub adawat muddatage abihi ing dalam mangsa giabihi lakane si tilmid balike si tilmid atawa lakane si tilmid giab goib ing dalam mangsa goibe si tilmid waida roja minha lantan gala babalik ya si tilmidun minha saking korya minha saking korya tolaba mangkanagi higaya si tilmid tolaba mangkanagi ya si tilmid tilkal kutuba ing mengkono-mengkono kitab wala dawata wala dawati laning pirang-pirang mengkono-mengkono adawat minhu saking rofiki rofik penusami mangkang arani kita-kita hada tilmid aing iki bocah aing iki tilmid aing iki santri al-mudi'a ing aran mudi' arani ing aran mudi' wong kang milih wa rafiqahu lan wong kang nitipaken wa rafiqahu lan ngarani kita rafiqahu ing koncone si tilmid al wadi'a ing aran wadi'a wong sing dititipi wal kutuba wal adawatil wadi'ata lan ngarani kita ing pira-pira kitab lan pira-pira adawat peralatan al wadi'ata ngarani-ngarani ing wadi'ah ngarani wadutlaku al wadi'atu aidon lan den mutlakakan apa wadi'ah aidon kelawan maning alal aqdil muqtadi
ingatase akad kang netrapi lidzalika kudu mengkono-mengkono wadi wadi'ah hal wadi'atu mangkau tawi aran wadi'ah yaiku tawi wadi'ah istinabatul ghair fi hifdil mal iku ngeprih ngegantine wong lian ing dalem ngeraksa harta warkan walan utawi pira-pira rukun wadi'ah arba'atun iku ana papat al-mudih siji wong kang nitipaken al-wadi'u kaping done wong sing dititipi wa syurita fi malanden saratakan fi maing dalam karone mudih lan wadi' taklipun apa taklip mukalab al-wadi'ah kaping telune wadi'ah wa syaratu walan utai syarat wadi'ah antakuna iku repientana ya wadi'ah ainan iku benda ainan iku ain li khidmatihi kadue ngakhidmai nenek ngakhidmai nenek karena iga ngakhidmai nenek si wadi' walau kanat najisatan alesan ajan ana ya ainan najisatan iku najis kakalbin kaya nitipakan cemerak asu cuman yan pa'u kang ngalap manfaat iga ya sikol sikal kalbin asigatu kaping papate segat wayak pipi halan cukup ya ing dalam segat mayak pi apa barang kang nyukup ya ma pil ariyah ing dalam ariyah wal wadi'atu amanatun piyadil wadi' lanutawi wadi'ah iku dadi iku amanat iku suatu amanat ing dalam kekuasaan orang yang dititipi wadi' balayad manu amang kawara ketempuan ya si wadi' ha ing wadi'ah tidak talipat tatkala rusak gaya wadi'ah ila bita'addi angin kelawan teledor angin kelawan teledor wa alal wadi' laning atase wong kang den titipi ayang fadhau tawi arep yen tengejaga ya si wadi' al wadi'ah ing titipanane bimakanin laikin ing dalam panggonan kang layak panggonan sing aman panggonan sing layak biha kelawan wadi'ah fa illam yaf'al dhalika domina manggalamun ora megaweni ya si wadi'ah dhalika ing mengkono-mengkono makanin laikin dominahu mangka ketempuan ya si wadi'ah ha ing wadi'ah faida tulib al wadi' bil wadi'ah lan tatkala iga tuliba den tagi al wadi'u sapa wong kang den titipi kelawan wadi'ah titipane falam yukhrij amangka kari-kari orang ngetuaken ya si wadi'ah ing wadi'ah ma'al kudrati alaiya sertane ga mampu alaiya ngatase wadi'ah ngatasi wadi'ah ahatta talipat tiga sehingga rusak igaya si wadi'ah domina mangka ketempuan igaya si wadi'ah fa'in akhara ikhrajaha mangkalamun ngakhirakan iya si wadi'ah ikhrajaha ingetukakan ini wadi'ah liudrin karena udur lam yadman mangka ora ketempuan ya si wadi orang yang dititipi hukmul wadi'ati utawi kiku mertelakakan hukum wadi'ah titipan wa yusanu lan den sunaken li aminin kedua wong kang den percaya jadi wong sing amanah qabulul wadi'ati apa nerima wadi'ah titipan in wajada ghairah lamun nemu gaya si amin ghairahu ing sa'liani amin
lamun mo ga ya zi amin ghairau ingliani amin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam andika igasa para Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal wallahu bi aunil abdi makanal abdu bi auni akhihi wallahu lanu tayy Allah bi aunil abdi ku tetap ing dalam nulungi kaula makanal abdu ing dalam selagi ni ana iga al abdu sapa kaula bi auni akhihi ku tetap ing dalam nulungi dulu resi al abdu Pesiga al gosbu tawiki kumertelakakan gosob. Waduh. Apa gosob iku ikakang? Jadi si pahad. Aku dapadu talamid guairul muadjabi. Ngalap iga sapa sebagian santri. Guairul muadab si santri ini sing ora duwe tata krama. Kang ora duwe tata krama. Ngalep-ngalep iga ngejukut-ngejukut kitab zamilihi ing kitab koncone si talamid ba'dut talamid ing iga koncone si ba'dut talamid bil madrasati ing dalam madrasa bidunil idni kelawan orang anak izin minu saking si jab jamil main jukut main baca main ikibai iga pahaja pulpen main jukut, main enggok, kitab main jukut, main baca, dua batur. Wa qara'a lan maca gaya si jami, ayya si ba'du talami. Ho ing kitabe, pi baitihi ing dalam, baitihi iga, ing dalam baitihi, umahe si ba'du talami. Pada tilmidu al-qalilul adab menggau tawiki si santri sing mengkononiku jukat-jukut tanpa izin qalilul adab iku kurang tatakramanya semet berarti kurang tatakrama kurang adab ya. Kurang azab tak kurang adab kurang adab ya. Yuzama den arani gaya si ba'dut talamid al-gosib ing aran gosib. Uwong ngegosob. Iku arani ngegosob. Wazami. Wazamiluhu. Lan utawi. Lan utawi. Koncone si ba'dut talamid ayat yuzama. Iku den arani yazamil al-malika ing malik orang yang mempunyai barang wal kitabu lan utawi kitabe ayu sama iku den arani gaya kitab al-magsub ing magsub barang sing digosobe wa amalu hadzal ghosba lan utawi ngamale si tilmid ngamale si ba'du tilmid hadzal ghosba ayu sama iku den aran ya amalu hadzal ghosba ing iki gosob arane bal ghosbu mangko utawi aran gosob huwa iku utawi gaya gosob istilaun ala haqqil ghair iku nguasani ala haqqil ghair ing atase duwe hak wong lian bigwere hakin kelawan oranana hak wa yajib ala man gosoba syai'an lan wajib ing atase wong kang gosob ya si wong syai'an ing suwiji-wiji min mali ghairi saking harta wong liyane si man wajib-wajib ayaruddahu apropien tangga balikakan ya si man gosobahu ing syai'an ilaihi maring ghairi bi ghayati sur'ati kelawan goyah ya sur'ah
Enggal-enggalan indat tamakuni nalikane gakongang mindalika saking mengkono-mengkono yarudda. Saking mengkono-mengkono yarudda. Wayal jamulan lazim hu ingsi wong siman gosoba aidan kelawan maning. Wajib-wajib al-arsyu apan rogi al-goroma tegese nempuhi. Kaman gosoba kaya bar wong kang gosob iya si wong sauban ing dodo. Sumala biso mangka kari-kari nganggo iga iya si wong hu ing sauban. Panakoso mangka ngurangi iga iya sa mangka kurang iga. Mangka dade rusak iga iya si sauban. Atau rusak mawara ya belok bela ya kotor iki. Panakoso mangka ngurangi iga iya sauban bilubsi kelawan sebab dienggone si man. Dienggone si man iga. Kelawan dienggone kelawan ngenggone sauban. Kurap papa dibalik. Aonakoso hata kurang iga iya sauban bigweri lubsin kelawan ora dienggo. Kaharkin kaya keduru libak di kedua setengah sauban. Apa maksudnya? Kaya seperti kebakar atau keceklekan tai rokok, keceklekan rokok ya. Pada bolong, waduh, pugu sarung batur. Ora izin mani. Wayal jamulan lazim hu ing siman gosoba. Wajib-wajib mazalika serta mengkono-mengkono iga nakoso-nakoso al-ujratul munasibah. Apa ngongkosi atawa apa ujrah ngebayari iga atau ngebayari atawa ngegaji atawa ngeujrah. Apa iga ngongkosi al-munasibah kang mantes silimisli kedue seumpamane sauban muddata wujudi ing dalem mangsa wujud anane si sauban tahta yadi ing dalem sorosor tangane si mangosoba wis diperhitungakeun jam apa berapa hari. Berapa hari kita waktu ngegosob nganggok pelambis sing batur tanpa izin? Balik ke nenek ya kudu dihitung. Kudu dihitung sing dina pas ngejukut ya. Nanti bayar di maning diongkos di maning. Walau lam yastamil lan lamun iga orang ngamal megaweni si gosib siman gosoba. Ing sauban. Ing sauban iga. Ing ujroh be. Ujroh til munasabah. Ingka nalamun ana iga iya sauban. Mima yasu istijaruhu iku saking barang. Saking barang iga. Saking barang kang sah apa digawe. Apa digawe. Nyewakaken apa digawe sewa anane si sauban ya si sauban wa in dalil magsubu lan lamun rusak al magsubu apa dodot kang den enggone atawa apa barang sing dimagsube sing digosobe domina umangka ketempuan igahu ing si ing si sapa oga mangga ketempuan iga hu ing magsubal gosib sepuang kang gosob bimisli kelawan sepadane si magsub ing kana lau mislun lamun ana lau tetap kedua si magsub mislun apa bangsa misil au bikimati atau kelawan harga si magsub ing kana lamun ana iga iya si magsube mutaqawiman iku barang sing bisa dihargakaken wal misliyulan utai bangsa misil madubito syara
iku barang kang den pelanggeria barang syar'an ing dalam munggu syara bikailin kelawan bisa ditaker atau bisa dikil dikilo iku arane bangsa misil kal aruz kaya lapan urzi kaya gabah beras bisa ditaker bisa dikilo premen iki masing orang bisa ditaker orang bisa dikilo hanya perkiraan barangi wal mutaqawim laniga utawi mutaqawim barang sing bisa dihargakan sing orang bisa dikilo orang bisa ditaker apa pahat kaya barang-barang ya barang-barang sing diiki bae kaya peci orang bisa dikilo orang bisa ditaker bisanya di harga kaken kaya poster foto atau apa bae lading wal mutaqawim lan utawi mutaqawim malaysa iku sebalike ga barang kang ora nanaya barang kadzalik iku kaya mengkono-mengkono di kael pelawan di wajnin di kilo atau di taker kal kitab kaya kitab buku ora bisa di kilo ora bisa di ora bisa di taker wasablan kaya dodot kaya braul gosip lan bebas sapa wong kang ngegosop biradil ainil magsuba kelawan ngebalikakan barang kelawan ngebalikakan ain kang den gosop ilal malik maring sing duene dibalikakan kepada orang yang mempunyai barangnya ilal malik hukmul gosbi utawi kekukum gosop remen hukumega al gosbu haramun waduh haram ini kepat utai hukum gosop haramun iku haram harame menurut istilah pikega haramega yu'aqabu fa'iluhu wa yusabuta tarikuhu iku ya lianna ukurna satune gosob akhdu hakil goer iku ngejukut hak batur iku ngalep hak batur kelawan orang anak hak orang izin kurang sopan sih mangkel walaupun niat dewek arep di kembali kaken mang maning tetep bae kurang adab iku pasti mangkon karena gosob nganggo sendal jadi ati arep dibalikaken maning ngili doang nganggo ning apa ngili ning WC doang ya sing kobong ngili ning WC ning ning WC doang kan dua tujuan arep dibalikaken maning enggak tetap iku ga arane ngegos dosa sing ora keras kita iku lagi ngelakoni hal haram iku nganggo sendal batur ora izin terkecuali weru sendal batur iku duwe si A niku CS len kita terus karaktere weru arane ki CS batur CS premen sih jadi pastine bakal ridho ulima birido bisa diperkirakan si batur iku oh ya tuh masalah mengkenen sepele mengkenen kilang nyawane gak konon maksude deweke aja kok sing mengkenen nyawa deweke gak untuk ngebela awak kita iki ridhoet ya omo masalah barang dunia nih nyawane gak ridho nah iku mah ora apa-apa ngkone ulima birido beri dahu gane ni gapat wa amma khudu bi akin ana pun utawi ngejukute apa ngejukute hak meronoku
ana pon utawi ngalepe hak hakil ghair bihakin kelawan hak. Ari mau mah bigeri hakin kan. Iki mah bihakin kelawan hak. Mafhum daripada akhdu hakil ghair bigeri hak awil ibni atawa ngalepe hakil ghair iku kelawan ana izin. Bahwa iku mangko utawi ya akhduhu bihaqqin aw bil idni jaijun iku wan wenang iga padiga wasiga awasiga padukum gosob puniku haram hukum gosob iku haram iki ya bas perhatian iku pak pengen enda warai enda ngererati enda duwe titel warian santri warian gerening taklim insyaallah lamun anak uang belajar bocah lagi belajar terus belajar iku ngererati dina segi berpakaian penganggoan makanan ora sejukut-jukute ora seenggo-enggone ora seucap-ucape engko sing digawa saking pondok balik ning kumah aja komo gedene semetega bakal manfaat konon pahat inget-inget aja komo gedene ya ilmu sing digawa saking komo lagi semete iku manfaat diburu deng masyarakat. Awas kanjang Nabi wis ngewanti-wanti ga kolan Nabi sallallahu alaihi wasallam harap ning sapa kita lamun duduk panutanane ning kanjang Nabi ga pangad kolan Nabi ngendika sapa kanjang Nabi sallallahu alaihi wasallam ing lapad man gosoba qaida shibrin mau tawi sapa kang ngegosob ya si wong waida shibrin ing seukuran sejengkal min ardhin saking tanah. Awas iki wong sing iki wong sing tukang nyasrapi galeng galeng gua deh sampai pada cilik sawah belah kanane disfasrap galenge belah kene wow ning galeng hawak mane ayo higa pada nyasrapi ujungnya memang pacule ngadu trambe galeng elaka gulet perebut galeng pada nyalahaken jere sawah belakene ne jere sawah belakene ne sing duwe sawah belakene sira meninggaleng ku hawak ye hukuma sira lamun ordi memiti dengira memual kita kemual. Ujungnya mahawak kabe, tapi pada saling bener itu, pada pengen bener kabe itu. Wong tani mengonon. Lamun ora dimamiti mah ya. Atu kita majenganan jere sawah sing siji niku. Atu kita mah bener, lamun ora dimamiti mah si ratu peragat sawah kita. Kita ngegalangi dewek sing nyasrapi setiap tahun. Ayo bae, wis sekalian ngadu pacul. Ngadu pacul gak paham. Bro. I bener benget apa? Kakang ge ilok lu nganing sawah iku, galonge gede-gede sawah. Udah gede, garan enggak uang benget mah tanine iku berkah. Berkah oleh pirang karung bae iku berkah. Ya, ora ilok kan teka. Ora ilok berkah. Karena ia menggono nani nih gede-gede setiap tahun pada neplok sawah belah kanan neplok sawah belah kene neplok ujungnya mah galeng gede melayu ge cereate wong bengen memelayu ku melayu ning sawah ku bisa melayu ning galeng coba wong saiki ya lungan ning sawah waduh wis doang jambatan Shiratal Mustaqim. Jambatan Shiratal Mustaqim berubahan. Waduh. Nandakaken apa iki wis manusiane ya
alhaqumut takasur hatta jurtumul maqabir. Waduh, pahat aja mengkonon pahat. Yes lah. Hari pada dua sawahi mengkonon mah. Enakan dari kiai pahat lah. Buang merana merene digawe batu regati je batu pada pahau kau. Serba salah ya. Serba salah ya. Iya wongan dan selalu jujur teman atau peragat orang kedumanya. Zaman saya gitu pahat wis nantangi kunakene iku wis api neraka, api neraka. Ning arep geni, ning bore geni, ning iringan geni. Ya. Bergaul arep usahane tarap ikine lamun ora duwe patokan, ora duwe ilmu, wis pokoknya aja men. Munasabah wong sing duwe ilmu, sing duwe iman, sing duwe tujuanane akhirat mah munasabah urip ning alam dunia iku lir ibarat penjara al mukmin kasijnu. Iya apa aja? Wong mukmin mega ning alam dunia iku kasijnu ini. Kayak penjara sempit maksudnya ora sebebas wong iki. Pulah pilih maksudnya pahat. Pulah pilih atau bisa reang kajari wong mukmin ke ari ora pulah pilih. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ika man gosoba sapa wong sing gosob ya si wong kaida shibrin ing seukuran sejengkal bemin ardin saking tanah. Ya. Ana niga tawiqahu mangka iga. Mangka bakal dikalungaken niga ya si kaida shibrin. Oh ing si man gosobane min sab'i aradin saking pitung lapis bumi yaumal kiamat ing dalam dina kiamat biasane cocok ketukaran tetangga masalah tanah ukur ngukur tanah jere tetangga iki wates kita iki tanah kita jere sebelah woi jere emak kita jereh kabeh kepada kabeh gejer iki arane laka batas laka surat laka saksi ujungnya ulet pahat ulet rata-rata iku iya masalah tanah karena manusia mah diciptakan saking tanah lamun ngomong-ngomong tanah iku perebut warisan atau perebut tanah perebut ngukur-ngukur tanah iku woi langsung naik darah pada langsung naik darah wong masih sejenis dia. Artinya aja sampai di aku hak kita tanah iku. Karena kaya keciwit kodonku awak. Deweke gawongan diciptakan saking tanah. Manusia iku ya. Munasabah di aku deng batur. Due keyakinane sing bamatuane ku ukuran tanah kita iku batase kening kene. Jere tetangga belak kene ge apa tanah kita iki. Jere wong tua ika. Jere wong tua A ya batas ukuran tanahnya belah kene jere wong tua si B ne belah kanah iya lah kapa bener sampai iki ku pan sampai mati ora wabungan sampai dikubur tugel beras keharti hari. Ya Allah, aja sampai pahat mengkono. Wis ku digandulaken kok ga. Sejengkal be dudu duene, tapi di aku konon ku pahat. Di aku dan deweke, duwe kita. Di aku. Sejengkal doang, Pak. Ih, arep gandulaken iki ga. Tujuh lapis tanah, pening dina kiamat. Sedurunge ini dina kiamat kebiasane ning alam dunyane abot uripe pahat abot uripe uang sing hawak ning tanah mah abot jadi pikiraniku mual ke iki mual ke pendak usaha ke pendakiku mikire wih tanah warisan masih sepetak adolah kononnya apa aja ono ning iki mah hawak ning warisan mah iya seperti mengkon ora kedeleng ega usahane
maju. Orang bisa mundur, orang bisa. Yes, mengkonon lah. Wis abot, wis kegandulan teng tanah aja. Iku ning dunianya gue wis kedeleng ya. Wong hawak ning tanah. Wa ala kulitil midin lan wajib. Wa ala kulitil midin lan wajib ingatase saban-saban santri. Alla ya'khudha arp yentai gangalap igaya si tilmid kitab azamili ing kitab koncone si tilmid au adatan atawa ing perabotan min adawati saking pira-pira perabotanane si tilmid ay si jamil illa bi'idni angin kelawan izine si jamil wa ilam ya'dan laul lalamun orang izin ia si jamil lau kedua si tilmid lam yajud mangkora wenang lau kedua si tilmid akhdu apa ngalepe adawat atawa kitab beranaka kitab atawa adawat walakin lan tetapi neidakana baina tilmid warafiqi lan tetapi nega tatkala ana iku tetap antarane tilmid warofiki lan bature tilmid mahabbatun apa saling cinta mahabbah apa demen wa mawaddah lan saling kasih syadidatan kang banget batur CS ya paham ya batur CS mau kajar kakangka ajak kamu barang benda dunia nih, duite, hartane, nyawane, gah, deweke mah ridoun, ngebela kul, kula, ngebela kita iku ridoun, deweke mah, batur kamu, wow, islah, sedurunge mati mah molar kubur deng kita, kerungu deng batur, wah, ya man, kadiparan berarti sirikarep ngubur ribu-ribuan, hatta anna wiga sehingga anna wasatuhune gaya si tilmid ingat dindindini si tilmid lan zirafik ulima lah sehingga satuhune si tilmid ulima iku den kina beri alima iku waru gaya si tilmid tamamal ilmi kelawan sempurnane waru bi anna u kelawan satuhune rafik meronoku kelawan satu nerofik yardo ikuridon igaya si rofi anu nika pahan waru jasa si tilmid iku waru jasa waru jasa iga bahwa sifat kureiku ridho ida khoda tetkala ngalep igaya si tilmid kita bahu ing batur si tilmid ing kitab batur ing kitab rofi wa qara'ahu lan maca ya si tilmid hu ing rafi muddata khamsin ing dalam mangsa lima ing dalam mangsa limang dina atawa ing dalam mangsa lima daqaika limang menit masalan kelawan umpamane pala baksa wala haroma mangka oranana bahaya iku maujud wala haroma lan oranana haram igepan ora apa ora haram sendal apa baiklah ya gosobiku menguasai dudu-dua dewek main enggo main uang sing teledor bela pad uang sing apa ngegegampang biasanya ya makanya jereka kang kawas uang ngegegampang iku alamat apa bakal dari kerusakan guna keuripan ane namun uang sing wis perasaan iku ngegegampang uang wadon ngegegampang ya ning tetangga di sengiti ya nyilih sodetan nyilih kenceng ora warah maning main plus belanung ya ngegonung uang lanangnya nyilih palu nyilih ke ora warah ora nyilih main jukut. Wes gawat tiga wes inti nema aja ilok ngegegampang senajan batur iku kedeleng ridone kedeleng
diizini nenek, tetap sing bagus mak, izin baik, yakin selamat, selamat. Karena lamun uis, uis nggak gampang ngelalawora, ya, laka laka ngererati nih, uis kehancuran kuripan nani, mal bakalan sukses. Al-hawalatu utawi kiku hawalah, utawi kiku hawalah, wala wala ligeran. Karena ala Muhammadin, anaiku tetap ing atase kewajiban ki Muhammad, dainun utawi anak utang, atau dainun apa utang. Nah, dua utang, liparidin, kedua mang parid, mang parid dikini. Muhammad parid inget-inget. Bimablagi rubiyatin masalan. Kelawan seukuran serupiah. Masalan umpamanya. Ya mablag. Nyampe utangnya iku nyampe serupiah. Umpamanya. Nah wali Muhammadin. Lan iku tetep manfaat. Hari mau memedarat. Hari ini memanfaat kanggo si Muhammad. Ki Muhammad iku dainun utawi utang ala Usman medarat ingatase Mang Usman. Waduh. Bimablagi rubiyatin aidon kelawan ukuran atawa nyampe serupiah aidon kelawan mani. Mengkonon kuaran. Palama tolaba paridul dzalikal mablag. Mangka semangsa mangsai genagi paridun sapa mang parid dalikal mablag ing mengkono-mengkono ukuran utange min Muhammadin nagi sing sapa je tahan nagi ning sapa min Muhammadin saking ki Muhammad Muhammad woi coba merene bayar utangiku ya ira sejuta sejuta. Jereki Muhammad, woi engkau parit. Kita gak pada baik anak Mang Usman dia utang ning kita. Kalau nanti ke Mang Muhammad, lahu kedua Mang Paride. Mang Parid al ana ing lapan al ana laisa li nukudun. Ampura parit. Waduh, lo ampura gelo. Saiki madurung dua duit. Dina iki mai gal ana waktu iki lai seorang nana iku tetap kedua izun nukudun apa duit belanja. Lisa dadi daini kanggo mepeti utang izun. Ampura lo ya, durung bisa ngebayar. Wener durung duit-duit, durung nyekel duit. Oi, orang nyekel duit jelok, ampura. Atuh isning kene mau orang nyekel duit, masa sira. Harap ngegawa-gawa duit, harap nyekel-nyekel duit. Ning kasur makeh. Waduh, waruhan ini kau ngebohong. Woi beneran nih galok, gimana beneran? Orang duit-duit bisa. Orang duit-duit bisa. Wani sira, kumahe dicolong uang. Lamun kita bohong. Wani jasa. Wal aksanu jereki mungama digawis kenen baiga. Mangka utawi luih bagus eh, bukan sira iku dua kebutuh, bukan sira ora sabar, nonggoni dibayar, nonggoni sing, nonggoni bayaran sing isun jereki Muhammad. Antat luba wis bagus eh mah antat lubahu, iku arep yenta nagih guru sira, nagih raparin, hu, ing dalikal mablag semonoku. Ya utang sejuta ku min Usman saking ki Usman coba merana Usman dia utang ning kita waduh li anali dainan karena satune iku tetep manfaat ku dizun dainan iku dia utang ali medarat ingat aja Mang Usman bimisri dalikal mablag kelawan umpamane mengkono-mengkono mablag ukuran tawa faradia paridun mangka nerima mangka ridho mangka senang paridun siapa mang parid bidzalika kelawan mengkono-mengkono antat lubahu min Usman wa bihadza lan kelawan iki antat lubahu min Usman parodia ora papa merono
mangka kelawan iki parodia ku sarate awas tahan sarate parodi parodia ari ora rido masih parideku eh embo sira sing duwe urusan lain Mang Usman atuh dengida bae jadi ya ora rido kah ari iku aja lamun jere Mang Pari ya wis segala gampang ari kora Mang Pari ai kora Mang Usman mah dibandingaken sira Mang angguran nagih ning Mang Usman sira malah jung otot mengkono niku man in narima pindah apa utange Mang Muhammad liparidin maring Mang Parid ya ila dimati Usman kedua Mang Parid kunun apa utangana Muhammad kedua Mang Parid pindah-pindah ila dimati Usman maring dimah tanggung jawab Mang Usman dimah Mang Usman Pa Muhammadun mangka utawi Mang Muhammad yusama iku den aran ya Mang Muhammad muhilan ing uwong kang ngeligeraken ya Mang Muhammad wa faridun lan utawi Mang Farid muhtalan iku ayu sama ora papa iku den aran ya Mang Farid muhtalan ing aran muhtal muhtal wong kang nerima liger ligera wa Usman lan utawi Mang Usman muhalan aleh ayu sama iku den aran ya Mang Usman muhalan aleh ing aran muhal al ale ya muhal ale orang yang diligri yang muhalan ale alehi apa mendarat ingat apa ingat sekta berarti sing apa sing orang dia utang piutang itu Mang Parid dia wih hebat liane mah pada dia utang Muhammad tukang utang Mang Usman tukang utang Mang Parid cing wih hebat Mang Parid wa anggu dhalika hawalah lanutai mengkono-mengkono iga lanutai akad mengkono-mengkono intakola dainu Muhammad li paridin ila dimati Usman hawalah ikwarani akad hawalah makna jawab makna ikimah mana nyoret kitab iga hawalah iku ligeran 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 fal hawala mangkau tawi hawala akdun iku siji akad ya tadamanu kang nyimpen ya akdun inti kola dainin ing nerima ngalihe utang piutang min dimatin saking tanggung jawab ila dimatin ukhra maring tanggung jawab kang wawane wa arkanu ala nutawi rukune hawala sitatun iku ananem siji muhilun siapa muhil? Mang Muhammad wa walan utia muhil man alaihi ku uwong kang madarat ingat asasi man ad-dainu iku utangan wa walan utia man alaihi dain atawa muhil Muhammad iku mang Muhammad bil misali sabik ing dalam contoh sing wis diingin mau kaping rorone muhtalun sapa mang muhtal Mang Parid wa walanu taya mutal mustahiqud daini ku wong kang nerima ngahaki utang piutang alal muhil madarat ing atase si muhil Mang Muhammad wa walanu tawiya mukhtal meranaka paridun iku mang parid bil misali sabik ing dalam contoh kang wis dingin mau kah kaping telune muhalun alai sapa Mang Usman wa walan utawi muhalun alai man alaihi ku wong kang madarat ing atase si mandainun utawi utang piutang lil muhil kedua muhil kedua muhil muhil iku Mang Muhammad wa walan utawi muhalun alai Usmanun iku Mang Usman kaping papat kaping lima syarat kaping papat rukun kaping papat rukun kaping lima ne dainani utang roro tegse dainun lil muhtal alal muhil
siji utang, utang kanggo si mukhtal mang parib alal muhil madarat ing atase muhil mang Muhammad. Kaduane utange mang muhil, kedue mang muhil mang Muhammad madarat alal muhal ale ing atase mang Usman. Ya mana utang sarorone ayo kon nagi nagi belas meranakan barang sing ditagi engko apa-apaan jereh jereh mang Muhammad okon nagi ning Ira Usman jereh sira dia utang lan Muhammad ih apa cerita nih sira nagi utang ning kita dua urusan gora sigatun kaping nene segat ka ayakulal muhil kaya rapien tang ucap al muhil sapa muhil sapa mang Muhammad ing lapat akhlal tu kala pulanin bikada akhlal tu ngeligerakan utang isun ngalihakan utang isun ka ing sira ala pulanin ing atas sisi pulan bikada kelawan anu wa yakulul muhtal landa usapa mautalega sapa mang pari dega kobil tu nerima isun auraditu atawa ya wisgah ya arane ridho oke lah siap ridho isun syurutul hawalah utawi keku pirang-pirang syarat hawalah ngeligerakan utang piutang ngalihakan siji ridol muhil wal muhtal nah iki lal muhal ale muhal ale mas apa mangus Bang Usman mawa karena utang sing apa? Iya, utangan sing wong nomor telu ka Mang Usman. Sing syarat iku wong roroku, kudu ridho iku. Lamun durung ridho mah durung parodia, parodial muhtal. Aja. Si paride durung ridho iku aja. Aja, durung ridho durung sah. Kudu ridho iki mah iki mah kalah sing diomong mengkenen biasa nih. Sing diomong kan Mang Farid dia utang ning Mang Muhammad, ya kan? Terus ditagi-tagi bae Mang Muhammad deng Mang Pak, Mang Farid. Terus Mang Muhammad iku karena ngerasa dheweke iku ngutangi ning Mang Usman masih duwe iki, masih duwe tunggakan. Woi Usman, bayar. Menang bae Mang Usman mani. Ditagi dengan Mang Muhammad. Kala-kala Mang Muhammad sing ngomong, "Usman, kone bayar ning si Parin bae ya." Iya aja iku. Aja mengkono. Bayar ning Parin bae. Bayar ya ning Parin. Ari si Paride ora uru apa-apa. Ora uru apa-apa. Siji ridol muhil wal muhtal. Ridol muhil ridho ni muhil uang sing legirakan wal muhtalan uang sing nerima ligera lal muhal aleh ya ora si muhal aleh subutud din kaping done iga subutud din tetepe utang kuala tasigul khawala laman ladaina lagu mangkora sapa hawala ing atase wong kang ora ana utang ala ing atase man atuh kugu be kaping telune tipak kudet daina ini pil jinsi wal qadari wal qadri aku re utang roro ing dalam jinise wal qadri lan ukuranane ai al mablag tegese mablag tumekani wanaolan warnane watakjilan takjil bayar ikine ga waktu takjil waktu bayare falatasi umang koresai gaya khawala bikhomsatin kelawan lima ala asyaratin ingatase sepuluh watajuju al khawala lan menangi ga apa khawala bi khamsatin ala khamsatin kelawan lima ingat tasa lima min asyaratin saking sepuluh
wa idza sahatil walatu lan tatkala sahiga al hawalatu apa hawalah be bariat dematul muhil mangka bebas bui jere mang Muhammad bebas aku bebas mo bebas ora duwe tanggungan mangka bebas tiga apa tanggungan si muhil wasarul haqlan dari apa hak pidi matil muhal aleh iku tetap ing dalam iga tanggungan si muhal aleh mang Usman fa inta azzaru akhduhu mangka lamun uzur akhduhu apa ngalepe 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 din bil iflasi kelawan sebab muflis ya awil ingkari atas sebab ingkar lam yarji mangkora laku iga ngebalikaken iga mangkora laku ngebalikaken al muhtalu sapa mang parid alal muhil ingatase mang muhil mang Muhammad gaya barang ditagi-tagi mang Usmane ora gelem bayar kalah ingkar kalah kabur bae. Padahal uis salaman lan mang Muhammad, mang Paride lan mang Muhammad uis salam, salaman. Jere mang Muhammad bener sira rido. Arep nagi mang Usman. Iya asal mang Usmane bener ikine. Coba dibel, bener ora? Nggih, nggih. Kita duwe utang ning mang Muhammad. Pira? 1 juta. Dibayare kapan? Bulan anu. Bener. Iya is, jere mang Muhammad. Hei Usman, rungkakan ki. Saiki sira, engko bayar, wekene ning mang Parid. Ki mang Parid deh, Parid ya, siap, kok kita merono. Siapa Paridiku? Tetangga sira Usman. Jere mang Par, mang Parid. Oh, iya. Iya wis, tambah enak lah. Jere mang Usman ning up ya. Jere mang Muhammad, bener wis, beres. Iya wis. Bebas ya kita, ora duwe hak. Wis ora duwe sangkut paut lencira Parid. Iya, wis bayar ya kita. Ih, bayar premen jere mang Parid wong durung. Ati ya urusane nang mang Usman ajaran kita wis. Iya wis, siap. Salaman. Beres. Ketika wis beres mangkonon, drut nagi ning mang Usman pas waktu bayar. Pas waktu teka bayar barang ditagi lah kawonge mang Usmane deng mang Parid patuh tambah ngubeng bae tambah kesit daripada mang Muhammad dikim ayo sampai pirang-pirang balen ditagi ora ori lo kependak ora bayar ake alasan ake iki deng jengkel tahat mang Paride deng jengkel balik maning ning mang Muhammad Muhammad wah ya. Kita mau ora terima wis tetep kita mengejaluk dibayar deng sira be demom apa-apaan nah ora bisa itu ora bisa dibalikaken utange ning mang Muhammad tetep kudu nguber mang Usman Usman kada uber Uman hawalatul barin wallahu a'lamu bisawab rabbi fangfa'na bi barakatihi wahdinal husna bi hurmatihi wa amitna bi tariqatihi